Nggih. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Tuku cireng neng alun-alun Ponorogo, Mas Gareng panjang yuswa. Amin, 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 amin. Tuku tahu mung 3 iji. Terus Mas Bayu muga-muga kathah rejeki. amin, amin. Menyang Solo gawe sumur. Nggih. Pak Sugiyono panjang umur. Amin. Sowan mriki Mas Gareng. Nggih, Mas. Nggih. Kangen kula. Kang pripun? Pun suwe mboten teng kabupaten napa niku cetha awak. Cetha awak iki apa to? Mriki niku kabupatene melu cetha awak. Ponorogo. Pono ki cetha, raga ki awak. Oh, tadi cetha awak. Cetha awak. Nggih. Wah, kangen saking kangen iki nganti kebablasan. Kebablasan tekan ngendi? Kudune aku mau lewat jalan tol. Jalan tol. Ora iso maca. Lah kok ora iso maca ki piye? Tulisane pripun? TOL. Diwaca Tol. tol kok tol. Oh iya ya. Wong owak ya, Mas. Nggih. Nggih. Kudune lak lewat pintu Mendimun. Madiun. Iya ya Allah salah sithik kok. Lah nek jeneng kutha jeneng nggon terus diwalik ya beda no. Kudune Madiun lah kok kebablasan kutha ora iso milih. Kutha ora iso milih Pintu kutha ora iso milih. Madiun terus kutha ora iso milih. Caruban. Lah ya Caruban ora iso milih wong dicarut. Wah, bingungke penduduk senengane wong kelele mikir ngantek komet kok Caruban ya Caruban. Kok untunge ora kebablasan ning Kabupaten Maknyuk. Nganjuk ki ada wong kene cedhak Maknyuk ngono lho. Alah mbuh kok senengane. Niki tombo kangen Mas. Tombo Kula kalih kangen. panjenengan kalih para warga sing kemar lenggah wonten Kadipaten Ponorogo. Wah, nggih, matur nuwun Pak Sugiyono sampun maringi rejeki lan nimbali saged kangen-kangenan kalih piyai ing Ponorogo khususipun ing desa Seneng Rame mriki. Kok seneng rame iki apa? Surat ke apa ora maca to ke balik Sukorejo. Suka ki seneng, rejo ki rame. Seneng rame kene iki. Ah nek digoleki ning KTP ya ora enek no, kok ya aneh-aneh. Iki tenan saking kangenku ki terus kapan meneh aku ditimbali rene. Waduh. Mas Gareng, Nun. kula niku ditimbali ya seneng nih ya susah. Sebab napa? Nalika Mas Giyono niku rawuh ning gubuk kula mrika. Nggih. Niku rak mituruti sing dadi kersane Mbah Putri to Mbah Martin. Sing kepengin wayangan niku Mbah Putri. Namung sareng kula sowan tinemune niki jangkep 7 dinane simbah. Mila kula niku ya seneng ning ya susah.
Ning nadyan mengkono wae kula sak kanca ndedonga mugi Simbah Putri pinaring ana swarga langgeng diapura sing dadi dosa keluputane. Amin. Para putra lan para wayah sing ditinggal klebet Mbah Kakung ya pinaring ana sabar atine lan bisa nutukake darmaning agesang Mas Gareng. Nggih, heeh. Dening Masya Mbah Putri sampun kapundhut tetep dipun niki diudaneni dilaksanakaken. Ya kuwi sing jeneng jiwa satriya niku ngoten niku. Tur Mbah Putri niku le ngersake wayang niku ngenten karepe, Mas. Napa karepe? Dadi niki lak putune ditetake niku lak beranjak ke remaja dan dewasa. Nggih. Ditontonke wayang mergo Mbah Putri pun pirsa apa to tegese wayang. Apakah arti dari wayang Mas Gareng? Wayang dipandang dari sudut agama. Wayang tuh wajib sembayang muga-muga putune dadi anak yang soleh. Amin. Terus dipandang saka iki sing diarani sosial kemasyarakatan. Nggih. Wayang ki watak manusia tergambar semua di sini. Leres. Yang baik mari kita tiru, yang jelek jangan kita tiru. Nggih. Mula iki nanggap wayang ki Mbak Putri kepengin ngajari putune kuwi. Mila dalu menika pancen request saking sing kagungan kersa. Nggih. Kula kadhawan nyeritake riwayate si Parikesit. Ngaten to menika. Nggih, leres-leres tadi. Nggih. Dados Kyai mriki utaminipun Mas Giyono menika pancen kok Mas, maniak dateng wayang. Pancen nggih. Nggih. Yen mboten namung piyai mriki Ponorogo umume niku mania. Saestu. Mila mriki piyai budaya kabeh. Termasuk napa panjenenganipun Jeng Bupati Bapak Sugunung menika. Sugiri. Giri iki gunung. Ya terus aja diganti wong asma ki aja diganti kok gunung. Mbah Gunung ki enek dhewe kok ya. Nggih, iki daleme cedhak kene iki. Nggih. Kala wau sonten dipun antu-antu gandeng dereng rawuh kepeksa awake dhewe miwit dhisik, mengke nek wis rawuh diaturi wektu anu supados paring pangandikan. Rangaten ta Mas Gareng. Beliau ya remene nembang kok. Nggih, dalu niki ujube tasakuran. Mas Giyono sak keluarga niku ora niat arep pamer, ora niat arep umuk, nggih to. Ning niki wujud rasa syukur. Niki wayangan ngene iki apa ngentekke beras karo. Ya ora. Lho beliau ki pengusaha bener sembako. Nggih. Sembako ki apa? Lho 9 bahan pokok. Oh, kleru. Sembako ki apa? Semua apa? Aku engko terjemahke kleru. Sembako ki apa? Semua bayar kontan. Oh iya. Berarti yen tuku sembako ki ya kudu kontan. Wong mergo sembako ki adane tuku dimangsak pangan entek. Nggih. Kowe wis entek ora kontan lali. Iya, anggere wis ana apa kuwi ampun nyelisik terus bablas. Nggih, ning alhamdulillah dalu niki wis kepareng sowan mriki nambani rasa kangenku kalian para pepunden, para warga ing Kadipaten Ponorogo. Leres Mas, leres. Yo, saiki alam-alaman. Gandeng niki ujube khitanan ta. Kula tak nyuwun tulung langgam putra Nusantara luwih dhisik. Oh, cocok. Nadyanto sing dikitanke iki wis kelas 1 SMA. Lho. Oh, pun kelas 1 lho. Heeh, wong. Tetake taun pinten to? 2020 iki. Wis gleling saiki. Ayo. Wis gedhe kok. Wis gedhe kok ya. Nggih. Kula nyuwun dibawani uran-uran rumiyin. Dibawani uran-uran. Sing bawa sapa? Mas Dedi Sugiartanto. Ayo. Mengko langgame putra Nusantara aku nyuwun tulung Mbak Supahmi. Ki ya saka Pulung Ponorogo. Oke, asring. Tiyik Ponorogo. Nggih, heeh. Ayo kene, monggo. Kene Mbak, jumeneng kene. Ayo, Mami. Ayo. Niki anu kok Mas, pancen Fahmi iki karo Tilik sisan. Mudik akhirnya itu gawean ning Ponorogo bali desa. Nggih. Mas Gareng. Niki wonten bebungah Rp100.000. Alhamdulillah Mas, alhamdulillah matur nuwun. Monggo. Niku kanggo sing nyanyi Putra Nusantara. Nggo sing nembang. Sing nembang Fahmi. Lah ya wis, ya kena sing nembang.
Lah kowe ora iso to ngekeke dhewe. Lah wong yo kadoh lho. Kadohan, Mas. Kadohan. Iki nyuwun tulung jenengan dados lantaran. Masa wong tuwa kaya jalan tol dilewati tok. Nah, nggih ngamal to. Oh, ijik 50 glur. Alhamdulillah. Bose jan lumayan. Wis wong iki aku ki wis ngerti rezekiku ya mung semono. Iki satu ditampa lawange aja dikunci ya. Lho. Arep apa? Lho yen dikunci apa iso mlebu omah? Oh iya iya. Lah iya kene. Jatah ya 50 ya tak tampa. Niku nggo sing bawa. Sing Nggo Dedi. Wong iki aku mung nglantarke tok kok aku ndak dikira. Ayo. Bose niku lomo nggih Mas Gareng nggih. telek. Lho. Aja nesu to. Kok Gak gelem ra. Oh sosok ora sing blape ikhlas ono to. ketan. Walah, aku nganu ya. lawange aja ditutup ya, Det. Dang, ngono. Ora sudi. Oh bentik kok menara sapak ya. Mangga, iya, Det. Diaturke. Mangga. Yo. Anakku sing bagus dhewe Suara 50.000 cethok ya. besok pinter sekolahe yen wis bisa nyambut gawe Nanoneno. Yo. kudu mlaku sabenere Oh, iya, Mbak. Diaturke. Anakku aja pijar nangis anakku sing bagus dewe besok pintar anakku kang sansah tak dopo Yo, nano-nano. bisa Yo. Oh. Ayo. Lanjut. Ngayai kwa
bantere. Ha iki wong dereng nyandak mik kok. Nggih, matur nuwun dhateng Pak Kades, panjenenganipun Bapak Supriyanto ingkang sampun kepareng idi palilah anggenipun Mas Giyono nggelar paragian dalu menika. Nggih, Pak Lurah, Pak Kades rawuh to? Nggih, Pak Kades. Nyuwun pangapunten Pak Kades niki Pak Sugiono niku penduduke pun nimbali lho, Pak Kades kok dereng. Walah, kok terus ngarep-arep ya. Mbok menawa sok ben bersih desa dhewe ditimbali rene. Ayo, lah nek sampean pengen ditimbali, aku nyuwun tulung mang terjemahke asmane Pak Kades, Pak Supriyanto. Ayo. Suki supel piyayine. Nah, terus Pribadine pancen becik. nggih. Terus Ya napa apa? nggih no Pak Supriyanto. Yan ki melayani masyarakat kanthi lila legawa. Bener. Terus terakhir Tata gelar pancen dadi kades ning sejatine kuwi ibadah. Amin. Pinter. Aku nerjemake jenenge sapa-sapa jegos kok. Yo, dukuh kerajaan. Ayo. Dukuh kerajaan iki kraki keranjingan wayang penduduke. Oh iya, Seneng seneng wayang. Niku kra. Terus jan akeh tenan lho sing mirsani iki. Ya, kuwi lagek dukuhe. Saiki desane Sukorejo. Ayo. Saiki iki. Lah iya no. Ayo. Syukurane Pak Sugiono keperluane bengi iki. Weh, niku su. Terus Kanca ruwan keluarga tangga teparudo rawuh kabeh. Amin. Terus Regeng gayeng hiburane wayang kulit dalange Ki Bayu Aji. terakhir Jo lali dawuhe Pak Sugiono kudu nganggo gareng saka Semarang. Ya. Lah kok dadak komplit nganggo gareng saka Semarang. Oh, iki gareng saiki pendak kabupaten kota iki saiki wis ana garenge. Heeh, Mas, pancen akeh tenan. Kowe buka paving lho isine gareng. Aku ogrok-ogrok nggo jumblengi sini ya gareng kok isine. Ya ora to. Iya. Mosok gareng kok sapa jumbleng lho. Ya ora apa-apa, malah aku bangga bobong. Nggih. Ana sing apa jenenge ngembari utawa madani aku. Leres, tegese panjenengan ngrejekeni piyayi akeh. Kejaba ngono iki juga memasyarakatkan wayang wong, mergo ki wayang kulit. Ning wayang wong lak akeh sing durung ngerti. Dadi Indonesia kuwi ya ana kabudayan kesenian sing jenenge wayang wong. Amin. Kok tak klumpuke iki gareng tak datake wis kecekel bangsa 25. Wah, 25 gareng kuwi. Gareng tak Aku ge diklumpukke bareng kek diobong. Kate kaya apa diobong. Kaya sampah kowe. Oh. Nggih, yo. Kita gaweke paguyuban. Paguyubane apa? PGRI. Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Waduh. Oh, aku wegah dadi ketua wegah. Lah ngopo? Bini sepuh ketua penasihat. Oh, penasihat. Ketuane tralala. Oh, nggih, ya. Ora apa-apa. Niku malah nggo gampangke koordinasine kok. Sekretarise Gareng Widodo Boyolali. Sekretaris Gareng Boyolali. Bendahara Gareng Bejen. Oh, Karanganyar. Pokoke kabeh gareng nggih. Gareng wis pokoke. Angger kumpul kowe arep meyek gareng iso pokoke. Iya. Nggih, aku tak nyuwun tulung. Ayo Dita Suci karo Dini. Ayo jumeneng kene. Oh, mentarap. Turun. Oh yo. Sapa sing tak celuk langsung nyedaki aku maju rene. Ayo. Dini. Yo iki jatah 50. Matur nuwun. Ayo, yo jatah ini 50. Matur nuwun. Cak, ayo. Oke. Kuwi Suci, ayo jatah. Ini 50. Ayo. Nah, Dita. Ayo iki itu jatah 50.000 rupiah. Ayo. Iki. Mas Gareng. Yo diwaca layange. Iki nek ra diwaca aku seneni lho, aku. Ayo, kabeh diurutke ngono. Lah 50.
Lah wis no. Wis wedokan kabeh kok. Lah diurutke no, sing akeh sing wedok kok ya. Iki apa petonmu lho? Kowe karo wong wedok lomo men iki. Diwaca layange. Oh, wis sak karepku to ora entuk 50.000 meksa. Ndang. Lah iki tulisane. Lah kuwi nek ngono kuwi lho. Walik Pak De. Sak karepku to ora entuk 50.000. Ya aja nesu to. Nyuwun. Oh, kula dhewe derek dikeki kok nyuwun. Kowe iki maca layange ngersakne apa ngono lho. Oh, nyuwun lelagon. Nggih, nggih. Pepiling. Nggih. Atur dumateng para penonton, mugi ayu limbuk saha abdi Solo pinaringan sehat seger waras. Matur nuwun. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Lah kok sing didongake mung dalang karo abdi. Bintang tamune ora nek sing dongake. Ora usah didongake, dongakeno ya ora entuk 50.000 kok apa. Ning nek iki eneng iki. Iki eneng. Yo mawaca. Iki eneng yakin eneng. Ayo. Enek apa nih? Wis ta mawaca sik, iki diwaos sik. Ayo. Ayo nek ngantek le maca meleset berarti ora entuk. Nyuwun lelagon katresnan sejati. Terus, Pepiling, terus, lestari, terus. katur dumateng Bapak Sugiono. Nggih. Mbah Gunung, Limbuk, Nggih. Mbah Trimo. Nggih. Reng mampir reng. Nggih. Pak Sun, Nggih. Mas Saiful, Terus. Mbah No Kulit, Petung Rejo, Nguntara Nadi. Betul. Nah. 200. Kira ki mau 200. ya 200. Nah. Piye? Keterangane piye? Apane? 200 kuwi lho. Lah kuwi mau 50-50 papat 200 pas lu kok. Pas lho, Dik. Pas. Pun pas. Pun pas. Lah ya wis pas napa ya ngene iki arep ngapusi lho 200 tenan aku ki yo. Aku yo. Pak Giono, kula diapusi Bayu. Ora kok ngapusi piye kira wis nampa 200 jumlahe mbok diitung aku. Pikirku ki bar tak waca terus aku entuk 200. Lah kuwi wis diitung ibu-ibu kok. Duit wis didung kok. Aku kon rayah. 10-ane. Ya aja. Ayo saiki pepiling dibawani. Kula nyontrol sing bawa Mas Gareng. Ayo. Iki piye to wong iki? Apa ta? Apa kok kleru piye? Lho, duit ora itu malah kon bawa. Lah nek pengen entuk ki Jerbasuki mawa beya mang bawa sik, engko entuk. Sing ngomong sapa Jerbasuki mawa biya, Jerbasuki mawa panas. Ayo dibawani. Ya ora apa-apa. Nggih. Ayo, Ndang. Sakarepku to. Ya aja nesu to. Ngekeki we ora kok. Jaluk malah ngadung. Oh, aja ngatung to. Gak sopan. Ora sopan lu dikira njaluk kok. Nggih. Sing ngongkon ngene mo sop. Ngene. Ayo. Ya arep bageke tamu kok. Oh iya iya bener. Lano Saking Prawinasis nano. Ayo. ngelingono Wong urip iya wong urip ing donya jas bebasan bebasan. Ayo. bebasan mung mampir Ngombe. ngombe Top, bener. tukang adan kok nih Ning omah tukang adang kok le gleleng. adan kok adan Oh adan to, aku kuwi tukang adang ayo. Yo. aku nih Lah iya no. salat kang 5 waktu kowe do ngopo ngadeg lho kok ora
ora nembang kowe kok do. Wis do lungguh, Pati grajik. Do lungguh. Lungguh. Wis lungguh, manut. Ah, wis. Wong lek kare 7 dina ya ngene iki. Ayo. Do lungguh kok sinden lempoh ngadeg. Ayo. Jane kok lungguh pengadeg. Wis ben entuk 50.000 tak siksa pokoke. Jenengan nenek sinden demo lho. Ra wedi ya. Hah? Ampiak-ampiak kaya ngene oke sindene. Aku iya bademu demo masak. Yo. Kudu tansah Orane. gambarku tok. Ndi, Mas? Kowe ganteng ora ketok, aku elek ketok. Iya. Dipun lampahi Iku cagak. Yo. iku cagak agama pakartikan luhur Ngarane. ngetoken tumindak mungkar Terus yakti urip mangyo tenten lahir batin sithik meneh entek iki, Mas. bejo donya akhirat 100 nggo Mas Gareng. Nah, akhirnya cair titip nggo Mbak Darsini, kamu urung itu Mbak Darsini, mesake ngono. Liyane wis kabeh kok aku ndak dikira aku radil. Ah, niku titipan kok mbahno kulit ngono. Yo, kok sapa iki Mbak Darsini. sinden lugo tok ya to saweran Apa wae ora beneran yo kancane nyambut gawe apa ora entuk lho. ha gelem ra Ya sing apik tok nek meneh iki. ora jawab kok gelem ra gelem ane ye Ayo. aku selawe dan Wong kowe nek bagiane dhewe iki bangune tegese panjenengan iki piyai jujur. alah jujur apa Lah ya jujur kok kene 100 tekan kono ya 100 ngono lho. saking aku ora go receh kok go receh tak ijoli Iya. Yo, diaturke pepeling. Monggo, ayo jumeneng sik buka celuk wiwit saka Mbak Ditang lerek. Yo, monggo. Tak derekke. Yo, Mbak. Yen wancine tansah dingelingke wis wancine aja ditane aja sumakya ayo tapi wancine gawe pangeran
Alhamdulillah sampun dipunaturaken menika lelagon pepeling. Sedaya lenggah sing keri kono nduk ayu. Nggih. Ayo. Ayo keri kono sik. Tetep ngadeg sing telu angkrem meneh. Nggih, heeh. Mas Gareng. Nun, Acara niku rangkaiane kathah sanget. menapa mawon? Wiwit malam Sabtu niku atikoan terus pengajian. Leres. Lajeng malam Minggu niku campur sari. Weh. Terus pagelaran wayang dalu niki malam Senin. Nggih, wah jan komplit yen Lah nggih niku Mas Giyono merajakke karo putrane, karo Mas Galih. Nggih kan napa agamane enten, Nggih. kabudayane nggih enten. Leres, nggih. Niki wonten sing ngersake lelagon Lestari kala wau. Nggih. Oh. Ayo diaturke sik. Kene Dok, Lestari Dok. Kowe jenengmu sapa ta kok Ayu Oh Lestari? Mas, kenalan sik Mas. Jeneng- Kyai kene ben pirsa kuwi sapa? Jenengmu sapa? Wajahmu kok bathuk tok, Dok? Kok bathuk tok pripun to? Oh, bomen. Ngeten iki mertandake nek bocah pinter. Saya pinter ki pinter pelajaran apa pinter ngapusi? Pinter sak sembarangane. Oh, termasuk ngapusi ku ya. Ya ora. Ora. Ning Pinter-pinter sing apik. ning iki kanggo tanda bahwasanya yang kayak gini yo ayu. Nggih. Nggih, no. Pak Ayu, jenengmu Ayu sapa ta, Dok? Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diah Ayu Kusumaning Tias. Siwalakaji kokok beluk. Iki bocah iki piye to? Apa ta? Eneng apa? Kok nganggo ciwalakasi kok blok? Lah ya wis seben kok. Sapa Dok jenengmu sapa Dok? Diah Ayu Kusumaning Tias. Siwalakaji kokok beluk. Oh, ki anake kok blok. Anake kokok beluk. Kok beloke piye? Oh, bapakmu sapa? Kuwi bapake ya dalang kuwi. Oh, bapaknya jalan. Asmane Mas Yogi Bagong kok beluk. Boten, Ya ora. boten. Ora aku dem-dem wae. Wah. Oh ya. Berarti mentalmu ya turun saka bapakmu wis kedel. Oh, omahmu Medion. Medion. Saking Medion, Mas Gareng. Saiki sekolahmu ning ndi, Nduk? Kula pangestune pun ten UNS. Oh, ngendi kuwi? UNS Solo. Solo. Oh, lah iya, Solo to? Nggih no. Nggih. Ayo UNS Solo. Yo, saiki dibawani sik. Aku nyuwun ngampil Dandang Gula Nyidam Sari. Engko lagune Lestari. Sing bawa Nduk Ayu kowe gandrung Mas Gareng. Ya. Arep kuwi mbahmu ning etok-etok kuwi dadi pacarmu, pacanganmu. Aku wis semangat lho bareng kok sebut mbah ngono kaya ngluntruk. Kenyataane nggih ngoten lho, Mbak. Ya ning ora wong Roman iki ora ono to, Roman putu karo mbah ku lho. Ya. Sepadan. Enten nggih niki. Nah, kolura Duk, wong bagus. Ya. Ya yuk. Maka. Wong bagus. Babojane hati. Gudiken sing lanang gudiken. gudiken beda. Lah ngapa kok anu gatel? Ya ki jual mahal. Oh, alah, nggih. Lah kok disentik-sentik? Yo supaya kowe luwih penasaran. Ana ra iso lentik ra iso kuwi. Dadi ora penak awake. Kok ora mbok gebek sisan. Anu, ayo. Kaya ngene wong nandang asmara. Ajeng terpundi, Mbah? Wong edan. Lah piye? Yo Kakang Mas ngono kok mbah. Heeh. Tuyuk-tuyuk. Lah kowe gandengan kleru, gandengan ono kiwa karo kiwa ya mubeng no. Kiwa karo tengen dong. Ayo, tepundi Kakang Mas, ane kok Mbah. Terpundi Batang Mas? Kakang ora batang. Kakang. Kakang. Ya. Kakang kawah hari-hari. Sedulur papat 5 pancer. Ya yuk. Anu. Apa tak wakku dewe Bagong iki kok duwe anak ayune kaya ngene lho. sebab nopo kok ayune kaya ngene Pakde? Lah apa? Mergo tanggaku ganteng-ganteng. Wah. Jebul kowe hasil kembul bujana Indrawina.
batin tanggane sing ayu, batin tanggane sing bagus, men anake iki tirun. Ngoten. Ngoten lho, kaya jaman Mas Garing biyen nek ngono to, mesti bapake ra batine garing pung to, ngono mantu-mantu kaya ngono kuwi. Ora mong. Ngono nyidam kok garing pung. Ayo. Duh dewa Nenoe sana mering wak mami ngapa Mas? Oh, ngaget-ngageti wong iki roman karo kowe 3 dina iso setruk lho aku. lah ngeten iki roman kare canom Ya canom-canom ndelok mungsuhe wis enom ki ora wis tuwa ki rada alus. Sing alus to. Ya. besok kapan katekan Nenoe jejer lan wong ah Bagus. Saiki lagi kelakon ya. waduh jejeran wedhus apa mau Bagus. oh iya Bagus. Kok wedhus? anane Wedhus bagus. tak upamakno sironah kodho apa-apa Gus esuk tanpa prau Nano sasajarah ing lotri Romane wong bicek iki. piye napa ora beneran piye Dadi tuntut lho tangane kaya pundake kaya wong muta. yuk gandengan yuk gandeng tangane gandeng nah sak mlaku wis ngono bae suntikke ning puskesmas kono kowe ngono kok angel Ala ora roman ra patek. kok nesu dagelan tuwek nesu ngene iki marai Lah kowe ngerti wong tuwa ki mangan wis rekoso mbok ukehi kok. ngidam ayo nyidam sari yo diaturke lagune Lestari monggo tak derekke yo Sang Dewi
matur nuwun wis diaturke Lestari. Nggih. Yo Mbak Fahmi iki ana penyuwunan. Monggo mriki. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe bapak pisan ora krungu kabare. Sajake rada momang sakti yen pituju gegelati meseme berarti wis mati kang sasampunipun lelagon jebul kae iki wau. Wah, Mari kangen. Mari kangen kok jebule jebul kae. Nggih, niki dipun suwun saking Mas Agung Rancak Gamelan Manyaran. Nggih. Oke. Niki ngersake mari kangen. Niki wau wonten awala saking Bu Winarti saking Hong Kong. Oh. Waduhe. Mergo niki anu Mas di live streaming. Oke. Saking Juve Budaya wonten. Lajeng channel sanesipun ugi nderek streaming saking Los Angeles ugi napa menika monitor. Arab Nggih. Saudi niki wae nggih ningali. Amin. Nyuwun panggodaning katresnan Mbak Fahmi. Oke. Ayo. Wah, abot iki. Iki yen ra kulino digodho ra mungkin iso nyanyi iki. Ya jangan. Ayo, saiki digarap langgam sik. Buka celuk Mbak Fahmi. Monggo. Yo, diaturke Mbak, niki pundutane Bu Winarti. Kula kintunke Pak Pomo SBA saking Jember, para kadang-kadang sedulur Bayu Aji wonten pundi kemawon. Pak Gun saka Sawu. Wah, ki rawuh. Matur nuwun. Yo Mbak, buka celuk Mbak. Monggo. Sugati Mas Gareng. Enak apa? Lho penak yo ngene dimirengke genah ya wis mak iku dirungokke penak dijogeti genah blom terus kok. Piye teneng apa? Sesuk aku arep nggawa pengendap dhewe aku. Iya. Ora paling ora si Teguh kendang iku. Ya, Mbak Fahmi ya. Mbak Suci siap.
Suci. Mas Gareng. Suci. Yo. Mas Gareng. Mas Gareng. Yo. Terima kasih matur nuwun. Wah, jane lok tenan iki. Nggih. Jogetan apik kaya ngene. Ah ya mesti Mas Gareng ya. Walah telek. Weh, Ngopo jane ngopo? wanine keroyokan. Perayaan piye to? Wah, ora ana boji ora aku kabeh. Oh, alale. Ah, ditenono we. Sok gede dadi apa? Sok gede dadi apa? Yo, Mbak Dita ini. Ah. Ini, monggo. Aku- Monggo, monggo, Mbak Dita. Aturan mriki enggal nyanyi. Barika. Mas Gareng pun ngantosi. Dita, Dita, enggal mriki. Mbak Dita sampun mriki. Mbak Dita iki ana sing ngersake anu Iya, Banyuwangi. Nggih. Ya. Anu ya ketoke bose karo anak buahe wis kompas. Ora. Oh. Iki ana sing ngersake Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Ayo tak aturke. Niku kula kenturaken dhateng para pamirsa ingkang saking Banyuwangi live streaming. Nggih. Yo dibawa dhisik umbul-umbul belambiangan. Bawa. Mambiat mayone man. Yo, ya, Mbak. Mambiat mayone man. Mambiat mayone man yo. Ayo. Ayo, Dik. Ala ra urung ra dikendangi. Tenan iki. Tenang iki dikendangi tenan iki. Ah, tenan lho. Iya. Aja nesu to stroke kowe kok. Labine. Gelem kok. Setrup enak lho, legi lho kuwi. Seger lho, Dik. Setruk kok setruk. Ojo. Wis tuwa iki aja nesu-nesu. Ojo. Lah raga tuwa lho bisa. Aku setruk mati separuh yen mati separune ngene ra apa-apa. Yen ngene sing mati kene. Sing ra apa-apa. Ora Piye? apa-apa. Sing ra apa-apa sing ngene. Oh, ra apa-apa. Ora apa. Yen ngene lah kene mati lah. Opo iki? Yo, baleni Dit. Ayo, mambiat. Yo. Mambiat mayone man. Mambiat mayone man yo. As, yop. Iya. Iki. Yo ngene iki sesuai notasi. Wah. Notasi apa ya? Yo. Warane Neno. Ayo. Mas. Malah koyo leak. Yo, balungan melu. Gendeng belambiang nyote. Out, awas. Yup, baik. Iki. Rekeningmu nomor piro? Areng apa? Ya ngerti tok wae. Nyerap. Nyeram biai. Lah iya toh Pak Bayu. Mpun tanda-tanda niki wae. Apa? Ngene, mes setruk. Aku manut kae.
ae lho. Lah tak kira. Kok mak cerita iki. Apa tutuk to le? Iya. Nusan Tara Malah wong nguyuh iki apa? Oh, edan ngedani kok separuh-separuh. Totalitas dong. Iya. Iya. Pianyu tasnya sapa? Arek ndi? Aku ora ngenesu tak sapa-sapa tak saking kok. Oh, tadi dititeni ya, aku nek enek penonton kelangan tas ya kuwi Mas Gareng. aja nak godhog godhong aku. Oh, dodol godhog tas. Ya. Kenang wetan. Nyapa? Aku gemes karo sing ngendang. Sing ngendang ya dikenekne sing ngendang. Enak kowe ya. Nes kok milih. Ya ta sing cedak. Ya. Segara Kolon gunung wetan segara yate. Lar lan kidul. lar lan kidul alasangka Kang keliwiyat liwiyat. Yo. Belambyangan. Yo. Berangkat talon ayo Kumalaring yo Taman Sari Nusantara belambyangan kumalari taman sari Nusantara belambyangan kumalari taman sari Nusantara yo Monggo diatur iki Gerajakan Banyuwangi. Monggo yo. Yo.
Aduh. Jogene. Pak Bayu. Ngapa kok terus? Kahanane ngoten niku. Wiyane ngapa? Loro ki loro 5 apa loro 4? Loro 10 ki lho. Ora iso balik iki. Ya ora kok. Wis meneng dedek obah terus. Wah, Warna-warna kowe wae. wis medhotke usus e. Mbok Ya. kedeli loro 10. Ya nek medhotke usus leren sik. Oh, ya. Kok tak tutuke tempaten songo Mas Gareng Oke, nggih, nember oke. jagate.